Kenapa lho Gus Pak ambek tamu ngono? Wis saiki tak terangno. Nek balelo ya berarti Raja. kenemenen berarti. Jadi wong iku kadang iku milih ranti akal iku penting. Jadi karena diputusno barang ranti akal itu dianggap mewakili alam. Ya mau nak debat kan Abdul Muthalib merasa berhak sing metukno. Tapi wilayah publik orang Quraisy merasa berhak. Akhirnya diputusno mbek alam. Ya wis dikocok wae. Ya kan lucu kan? Sangka argumentasi rasional dialihkan ke yang tidak rasional. Ya dong ya, kula nggih seneng mbek tamu, tapi tamune yo mikir. Nak sing mbok ganggu wong biasa ora apa-apa, nak wong hafal Quran. Ayo, dosane piro? Nah, kecuali momen-momen kok mulut ini kan memprai terus ya lagi seneng rame-rame kan, saniki seneng. Ben wong dalil aja separo. Khatam napa? Mulane ning bab tamu iku ana kata-kata inna dzalikum kana yudzin nabiyya fa yastahi minkum. Dadi akeh sahabat saking seneng Nabi sering sowan Nabi, akhirnya Nabi terganggu. Ya, tapi misalnya rasuan blas yo keliru, wong seneng kiai kok ora sowan. Keseringan sowan yo bujute keliru. Ora trimo keliru bujute keliru. Ya sebenarnya pendak ngaji ya. Nah, walakin naluma ila amrin nasifu baini wa bainakum nadrifu alaiha bil qadah. Saiki undian ya napa? Undian mau nganggo napa? Lidi terbuka. Qalu wa kaifa tasna qal aj'alu lil ka'bati qadahan. Ini nunjukno nak babae Nabi ku wong luar biasa. Padahal materi ini yang diperebutkan dari emas. Emas itu kan mahal, napa? Mahal sekali. Tapi Nabi jari Abdul Muthalib aj'alu lil Ka'bah qadahan. Jadi untuk jatah loro Ka'bah. Jadi sing apa? Lidi mau sing tulisane Ka'bah itu loro. Wali qadahan. Walakum qadahan. Faman kharajalahu qadahahu ala sa'in kana lahu. Jadi dikuwocok, jadi kan mau Ghazala ini min dhahabin ana asyaf dikuwocok. Engko anggere ceblok ning kono berarti wae. Lah ana tulisane Ka'bah. Lah sing ceblok iku sing tulisane Ka'bah menyentuh Ghazala ini min dhahabin. Tapi yang unik dari Abdul Muthalib kan aj'alul Ka'bati qadahan. Jadi orientasi beliau itu kepengen Ka'bah duwe aset. Lan wong nak saleh mesti kepengen masjid itu duwe aset, pondok itu duwe aset. Kok koyo Abdul Muthalib kepengin apa aj'alul Ka'bah qadahan. Faman kharaja lahu qadahahu ala sa'in kana lahu wa man takhallafa qadahu fala sa'a. Qalu ansofta, oke. Itu kita terima. Wong kocokan ae tepak-tepakan ae apa? Faja'ala qadahaini asfaraini lil Ka'bah wa qadahaini aswadaini li Abdul Muthalib wa qadahaini abyadaini Quraisy mu digo tanda tok. Lah cara saiki ya ditulisi lah. Cara dhisik gak pokoke asfaron lil Ka'bah, aswaden li Abdul Muthalib, abyadan summa atau al-qadah sahibal qadah ladhi yadribuban. Terus sing ngocok ya Abdul Muthalib wong liya ben fair apa? Jadi dhisik ya ana mok tukang ngocok apa undian. Ya wong kuno iku ya dadu wis sak ngene-ngene. Wong enak nerangno santri sing do tau tombok. Jadi enak nerangno fase-fase ku gampang. Ya iki cara santrine do saleh bingung. Apa? Napa Gus niku? Berhubung do tahu fase ya alhamdulillah. Tahu kluthuk kabeh. Langsung paham no. Yudrobu indah hubal. Ya tapi ben sakral iku disekseni napa? Hubal. Wa hubal sonamun fi jaufil Ka'bah wa wa'adhamu asnamihim. Jadi berhala liyane ning jabane Ka'bah, tapi berhala ketua ning jero Ka'bah. Jenenge ketua kok ning jaba kan masuk angin. Dadi hubal iki berhala sing ning jero. Iku berhala paling keren napa? Berhala paling apa? Wa hubal sonamun fi jaufil Ka'bah wa wa'adhamu asnami. Terus wa walladzi ya'ni Abu Sufyan bin Harb yauma Uhudin khina qala u'lu hubal. U'lu luhur sira hubal wa hubal. Ai azhir dina. Ya, dadi ana sing maca akli luhur sira hubal wa hubal, tapi banyak kiai maca u'lu hubal. Tapi nek mriki ketoke partene akli hubal azhir ya hubal dinaka. Mbah bener iki. Tapi sing terkenal u'lu napa? Hubal. Nah, kowe ora ora kabeh ora tau mikir. Tapi nak kita pikir milih akli hubal, adhir ya hubal dinaka. Tapi kena kula piyambak seneng partai napa? U'lu hubal. Wa qama Abdul Muthalib ya Allah azza wa jalla. Jadi lucu kan? Jadi iku ketok nak agama iku nak gak ditunggoni iku ya repot, separuh bener, separuh salah. Salahe yaiku mempercayakan hubal untuk menentukan itu. Bener ya Allah azza wa jalla. Abdul Muthalib donga ya Allah paling menang. Tapi kita dua apa ora ada dua.
Terus fadoroba soibul kodah al kodah fakhrajal asfaroni alal ghazalaini lil Ka'bah. Dadi sing emas sangka materi emas sing berbentuk kijang iku dikocok iku metu cebloke nang kono lil Ka'bah. Wa kharajal aswadani alal asyaf wal adra li Abdul Muthalib. Kan terus ijek ana loro. Sing sitok metu kan Abdul Muthalib untuk napa? Kodahen kan? Sing sitok nyentuh pedang, sing sitok menyentuh adra. Terus watakhallafa qadaha Quraisyin. Niku maca mboten usah tanwinen fathatan mesti napa? Qadaha Quraisyin napa watakhallafa napa? Qadaha Quraisyin. Akhire wong Quraisy rantuk blas. Nah iki cerita ya terus manusa iku misale ning perapatan iku diatur wong kangelan. Akhire wong gawe lampu merah, lampu hijau malah nurut. Dadi wong luwih gampang nurut mek sing ra ndek akal. Iku wis kunane kuno. Dene perapatan iku diatur wong iku ora nurut. Mergo wong elah iku misale wis gak fair dibayari ya kena. Tak liwat sik ngono gampang. Tapi nak mesin iku kan objektif. 5 menit ya 5 menit terus. Wong lampu merah apa sing jaga? Mestine kan aturan tiap 5 mobil tutup. Sing keenem wis napa iki? Di jalan ta kira-kira. Terus. Enggak sing kepitu mestine dilarang kan? Jalan meneh. Iku khianat ta pinter. Kowe aja darani ngono iku khianat. Tapi kan tiap 5 mesti berhenti, iku mesti khianat. Ya kok sik iso wae lahu waladun shaghirun. Sing entuke dhuwit ku nak ngono iku. Kan ora roh kowe. Ya sembarno wae. Sing jelas nak didesain dikelola sing ra akal malah fair. Mulane manusa terus mutusno gawe lampu merah, lampu hijau. Jadi kadang argumentasi ku sepihak. Mulane atuk dikocok. Lucu kan? Jadi tidak rasional ra gelem malah kocokan. Mulane tapi yang jelas niki cerita. Jadi kunane kuno agama iku proses. Riyen sedherenge enten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Ka'bah yo ana berhala, yo ana sesajen. Dunya iku proses, yo ana berhala, yo ana sesajen. Wis ngono pangeran kersane. Tapi Abdul Muthalib di sisa-sisa dinul Khalil Ibrahim, tapi yo ana takhrife. Mulane yo ana hubale, yo ana donga ning pangeran. Dan sampean ngerti, tapi apapun itu kehebatan Sayyid Abdul Muthalib itu kepengen agama itu dijatah. Mulane beliau minta qadahaini lil Ka'bah, napa? Qadahaini lil Ka'bah. Ya mestinya kan lucu, wong Ka'bah kok dipikir. Lah Allah bela Abdul Muthalib, malah sing jatah emas terberat sing regane larang kena Ka'bah diputuskan oleh alam, ya mau mergo dikocok. Jadi kadang wong luwih percaya alam, ya perkarane manusa dipercaya iku ya ribet. Ya kayak aku ngene misalnya ibadah sing apik nama tamu-tamu lang, cara aku mulang. Tapi tamu bali lho nek ora diperlakukan khusus urung. Dan misalnya rai-rai ngene diperlakukan sitok-sitok ya terus piye jajan. Terus ngono cerita hajate masing. Utangnya akeh ono. Ribet kan? Mun ben rapi. Terus dalil. Dalile fal yukrim doifa. Lah apa ora ana hadis fal yukrim sekhohu apa fal yukrim. Aneh-aneh itu. Maksudnya wong ku dua sisi. Mau pertama iku sunnah, tapi ganggu wong iku dosa. Fair. Istiqomah iku sunnah, tapi mahjubna wong iku dosa. Itu tifing fair. Sunnah kawin iku sunnah, tapi nerlantar wong wedok iku. Berarti nak kere haram. Haram rabi cara teke jeneng manis tato amin kumul ba'ata fala tau sing mampu. Sing mampu ya rabi, berarti sing ra mampu. Nah, tapi wong ngono iku nggo entuk wae hadis utlubur rizqa bineka. Mentuk hadis kon entuk wae sing ngono. Iya, kudu fukara yunimu empat entuk. Dalil-dalil. Sangat cekel ya tapi no. Tapi apapun itu iki pelajaran ya. Dados ngipi iku luar biasa. Ya ngipi iku luar wong dipandu ngipi terus dipandu alam. Jadi pertama ngipi nomor loro alam. Kan gak mungkin napa gagak iki janjian. Mulane wong alamate wali iku mesti direspon alam. Jadi ana kowe ngaji manuk cendet manggung terus iku ora pati wali. Mergo manuk wae ra sopan napa? Ngaji kok muni. Wae ngaji kok muni terus iku berarti ya ora pati sopan.
Mulane Nabi Dawud, gak ben sampean ngerti ben waras koyo kula, mesti tak waras bener. Nabi Dawud nak maca tasbih iku gunung mbek manuk melu. Mergo alamate wali iku direspon apa? Alam. Ya terutama Nabi, ini cerita wali ya, apalagi Nabi ya tentu. Jadi misalnya kowe wali tenan melaku kewan-kewan sing berisik mesti rubah. Kok kepengen alam. Mulane cara wong alim alamah kados sing aran tiba. Nabi disekseni kenabiannya oleh Umar Abu Bakar urung cukup. Udono wadhabu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Mulane kula niku pengagum tiba. Termasuk Shahibu Simtid Duror Habib Ali iku nginduk napa tiba. Mulane tiba nak muji Kanjeng Nabi iku nak kira paham ya ora roh. Iku nak muji ma ra'ainal isa hanat bisura illa ilaihi. Dadi ana unta utawa ana sapi cara Jawa kok dipekerjakan gak wajar. Iku ya matur Kanjeng Nabi. Kula niki sapi didamel pangeran ora dienggo gini-gini matur. Mulane alamate wali iku mesti iso ngomong mbek kewan. Maksudnya guling-gilingan nak wali ku ditopang alam. Lan kula niku rada kecewa zaman ora wali-wali iki piye maksudnya. Kecewa. Pikir wis kan mestine kan wali ngono maksudnya. Ya iya kan fakir kan mahbubun Nabi, wa yuhibbul fuqara. Wa man kana mahbuban Nabi kudune kan wali. Lho wa yuhibbul fuqara. Saiki berarti fal fuqara mahbubuna intan Nabi. Wa man kana mahbuban dan Nabi mesti mahbuban inta Allah. Normale. Lah yang fakir ora wali piye? Lah aku tetep niteni Kang, karena alam pasti ngrespon. Mulane wong nak maca tiba terus alim, tak baleni alim. Iku mesti paham. Wadhabu wal ghazala yasyadani lakabir risalah. Mergo alam iku ora iso direka biasa. Sampai seperti itu. Lah tapi nek macam tiba ora paham. Kewanduk roh nabi-nabi terus carane roh piye malah eskal. Carane roh piye? Padahal gak diakal. Sing ada akal ku kowe. Wis karuan kewan makhluk pangeran yo terserah. Dadi kena maca Quran kados kula wattayra mahsyurah kullul lahu awwab inna sakharna ma'ahul jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wattayra mahsyurah kullul lahu awwab karena enggak bisa alam enggak ngerespon tuh enggak bisa. Mulane karena ini disepakati mulai Nabi Dawud Nabi Sulaiman ketika Nabi Muhammad jadi nabi Sayyidah Khadijah definisinya ya alam. Ketika Maisarah cerita tudhilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Woi. Jadi Nabi ora oleh mikir. Jadi Nabi ku misalnya pengiyup, Nabi kan mikir sing rindang, Nabi ora oleh mikir, kepen lungguh ning kanan ya ning kanan. Engko alame sing respon. Jadi misalnya srengenge kok kulon, terus Nabi lungguhe kadang ning kulon. Pancen Nabi ku umi. Umi ku ora pati mikir. Jadi wong karep srengenge kok kulon, Nabi lungguhe ning kulon. Mestinya kan kena srengenge. Lha iku pohone sing ngrubah posisi. Akhire dahan-dahane ning posisi kulon. Mulane roh Ibu Bukhari ngerti. Lho wong lugune ngono kok alame sing ribet. Nah kowe kan gak kowe sing ribet. Golek ngene kene iya kan ngono. Wah iku ora bakal wali. Bakal wali. Oh nomor tamu kok milih nggon ning pos pondok iso rokokan. Kowe wis ra wali, yakin ra wali. Wali ora ngono, pokoke kaya wis pokoke umi apa? Umi. Jadi Nabi ku karuan wit lho. Wong srengenge kok kulon misalnya Nabi ku nara ngger kulon kan malah nantang panas loh. Tapi dahane sing ngrespon. Mulane jare Rohipo ini Nabi ndak ada tahta dilihati sajarah memperlakukan itu kecuali apa? Nabi. Srengenge yo ngono, kabeh ku ngrespon. Mulane bareng Nabi Yusa bin Nun masyhur kan. Dekne tersiksa perkara ape salat asar perang Rumbar. Masyhur Yusa bin Nun. Iya, seringnya mesurup, dekne perangi Rumbar padahal urung sholat asar. Kira rasa protes, tapi asar mu khosek sia di rumah kecangkeman ngono jenenge wae. Ora usah ngono wis. Akhire santai nih. Ya Samsu anti makmurah wa ana makmur. Masyhur. Anti makmurah wa ana makmur. Itu macam-macam surup saiki. Sing bener. Ya akhirnya seringnya yo tak tani. Jadi aku ditanya, sing hadiri wali itu orang gampang. Takok alam, mesti alam tuh ngerespon. Enggak bisa enggak. Ya malah, no? Gak kena disuap ya. Mau, nak
perapatan dijogo per 5 mobil gentian. Gampang sing kenal. Tapi iku ora khianat, iso wae iku cah pinter. Lho saiki wong ro gunane dhuwit pinter apa goblok? Lah gak pinter apa goblok? Pinter. Ya wis anggap ae pinter. Daripada kita darani korupsi mendingan darani pinter. Akhirnya didesain alam. Ya dadi wong ngaji Quran iku minimal kados kula. Maksudnya wa tayra mahsyura inna sakharna ma'ahu jibala yusabbihna bil asyi wal isyraq wa tayra mahsyura. Mulane alam iku ketara. Mulane kula niku nak mati misalnya setiap saat mati niku kadang ya kula sakake mati. Mati. Kok bumi ku yo nangis. Makanya tadi bumi ini kenangannya sama sampean sujud terus mulang mati. Ketika sampean mati ku bumi sumpek. Masyhur. Wong soleh nak mati, tempat sujudnya dia nangis, tempat dia mulang nangis. Nah kematian yang buruk apa? Kematian sing fama bakat alaihimus sama wal ardu itu ketok. Kematian yang enggak ditangisi bumi. Mergo apa bumi iku wis mangkel. Wong ora jelas ya. Jadi tetap alam, semuanya itu ukurannya itu alam. Kematian yang baik gimana? Yang ditangisi langit dan bumi, yang enggak baik. Yang kematian sing fama bakat alaihimus sama wal ardu. Jadi ketara, pola alam ketara. Mulane ngukur nabi, ngukur wali ku gampang. Karek alam. Apa respon? Nah, mulane lah itu diketahui betul oleh Sayyidah Khadijah karena dia orang pinter. Bareng Kanjeng Nabi kan masyhur Khadijah ku munggah ning Ma'lah. Ma'lah itu kan tempat yang tinggi. Jarak menyen munggah ning dhuwur. Terus wa indah beberapa pengawale. Delok engkok Muhammad nak teko mbek Maisarah. Delok kok dhuwur Mas. Kanjeng Nabi mulai ning Misfalah, itu Misfalah kan sisi ngisor. Dekne delok kok dhuwur, mulane dari Ma'lah. Wong Arab kuno zaman Fusai macane mu'allah, suwe-suwe keselan muni tasdid. Ma'lah. Dadi dhisik sing ijek ahli sorab mu'allah. Suwe kesel juga kan. Terus muni apa? Ma'lah. Nanti kesel ya penting no. Mulane kitab dhisik ku kaku ati. Bidom milmin batas didillah. Mas sampean naro zaman akhir. Kitab kuno iku cek ngono ya, apa bidom milmin batas didillah. Mergo pancen macane mu'allah. Sesuk wong do kesel terus wae ma'lah. Jadi kesel ya penting. Jadi iku ning dhuwur. Kanjeng Nabi nyuwun sewu Qasam kan lewat misfalah, ngisor. Misfalah iku ngapa? Ngisor. Ya wis, ngerti. Warang roh mendung memperlakukan. Mendungnya ya pinter deh. Ya rondo ora bener asline, tapi pinter deh. Aku nak mendung kabeh, engko ora darani mendung kabeh udan. Ya sak pase wae ben ketok perkara. Dadi dekne mau ngiyu pilihane ya mau. Kafilah Nabi kan akeh ya, tapi milih sak pase kanjeng. Lho nak kabeh engko ora gak ketara. Demi sapa? Ya nakalan, sini mendung ya nakalan. Dadi misale yo kan ono tua ono Kiai Mansur kabeh nak kena kan. Ya kan gak ketara, ya ora ketara di. Dadi sak pase ning kanjeng Nabi. Jadi jare mendung aku ora gawe ya. Tugasnya kan justru iku ketara jare Khadijah. Wah Nabi tenan saiki kan mereka mendunge ya sak pase. Nah cara mendunge terus wakeh kan. Ya ora dikira udan atau dikira kabeh ya entuk kan. Sing ndi. Ini dhisik kula dikonco kenangan paling elek. Ana kanca wonge sopan. Disopani kancane iku bangga. Aku saiki disungkani wong terus dijawab, iku mbek sapa ya sopan. Mulane kula nek wong sopan berlebihan iku ora cocok. Ora kiai alim dicucuk, kiai abal-abal ya dicucuk, sapa dicucuk. Akhire ya ora keren dicucuk wong iku, wong kabeh ya. Kabeh. Dadi apa-apa nak berlebihan, sopan lah nak berlebihan iku ya ora apik. Akhire ora ono spesiale gurumu, wong tuamu. Mergo kabeh dihormati. Terus famal farqu baina masyayikhina wa baina wirihim mung kabeh mbok hormati. Lha iku mendung yo ngono, nak kabeh dia yupi. Gak jelas sing dinabekno iku sapa. Mendung emoh. Pas nure Nabi tok. Mulane cara kula hu iku yo maf'ul binah ten. Tuzillu ngiyupi hu ing kanjeng Nabi wahda. Mulane antar wong alim niteni carane maknane tuzillu ngiyupi hu ing Nabi wahda apa huwa mendung. Aja maknane tuzillu ngiyupi hu ing Nabi apa huwa. Dadi Nabi sak balane untuk mendung. Wah, gak alim. Masalah. Ayo. Gak alim mengharap kan. Tapi iku masalah mergo terus gak jelas. Akhir Khadijah pirsa. Lah Nabi ku ya kena dibedo. Khadijah mbek Nabi ku pinter Khadijah, ning bab iku pinter Khadijah. Nabi ku syaraté ummi.
Nabi ku ora oleh nek ndekne roh ape calon nabi. Dadi ora oleh nabi kok jumpa peres gak oleh. Nabi ku ora roh nek ndekne nabi. Mulane nabi ketemu malaikat Jibril yo mlayu. Wedi nyongkone iku malakul maut. Dadi mulane aja geman gedeng wong ora roh iku aja geman. Kok nabi ku syaratnya ora rohan. Gak oleh nabi kok rohan di perhitungan ora oleh. Ma kunta tadri mal kitab walal iman. Jadi nabi seperti ma kunta tadri kowe ora roh mat. Iman ku apa kitab ora. Kudu ora roh. Mulane nabi beda Khadijah ya ora roh ya. Ora roh tenan. Khadijah macane kitab wis wae Taurat Injil diwaca. Bareng kok kira wis dadi nabi kan. Dene wah nabi tenan bojoku. Kan dekne 15 tahun gak yakin nak bojone nabi. Ya sempat mangkel. Kan selawe tahun dekne yakin iku nabi. Barang wis dadi garwane ora ana indikasi terbaru. Badine cah iki sudah dadi nabi ta ora? Kok ana perkembangan? Padahal alamat zaman di daerah Maisarah sudah banyak, tapi enggak ada perkembangan. Kan nabi kan 25 kan? Sampai beberapa terus. Lah ya kan terus lucu kan, bareng nabi kok gua kira ketakutan, mergo nyongkone malakul Khadijah sok meneng walian kan. Yo ngono dadi nabi tenan sumen. Dadi wis tak ora roh. Lha iku di antara buliane iku lucu. Khadijah Mas. Kowe piye nek dadi nabi sing turun niku sapa? Jibril. Ya wis ngene, nek muni balamu, sahibuka anak kancamu teko. Aku kandhani. Ya jarene lu gak nabi gak pirsa. Masyhur. Terus nabi ketika sama Sayyidah Khadijah, Jibril datang. Hadza sahibi iki kancaku teko. Masyhur fa hasarat an fakhidhiha. Sebagian auratnya dibuka. Terus sahibuka ijek melayu. Terus wis melayu. Ya ngono nabi muni melayu tok, terus ditutup. Tapi saiki tekon neh. Terus akhirnya wah yo nabi tenan. Mergo iku nak setan tambah seneng. Jadi Kanjeng Nabi ora pirsa nek itu tes-tesan itu. Dadi wong sekelilinge wis duwe sekian definisi. Mulai Waraqah, Khadijah, Ibu Bukhairah terus banyak lah. Tapi Nabi itu gak pirsa. Makanya syaratnya Nabi ma kunta tadri mal kitab walal iman. Karena Nabi itu aktor. Khadijah tambah seneng. Jadi iya kan Nabi tenan mereka gak roh aurat gak seneng. Malaikat Jibril tak. Jadi tes-tesane lucu. Engko nak kancamu teko, aku kandhani dari Khadijah. Ya dari kami yo. Bareng Jibril teko yo. Teko fa hasarat an fakhidiyah. Terus takok. Ijek kanjang, mlayu. Tapi ora verso. Ya ora verso ora Khadijah buka iki ora verso. Bareng ngono ditutup neh. Terus tapi saiki rene neh. Jadi lucu kan? Aduh. Aku ora usah dites wali ta ora. Ora. Ana iku, ana apa? Iya, alam pasti ngrespon apa? Nah, dadi eling-eling ya. Dadi wong nek maca Quran kados ngeten. Lane kula bareng maca Abdul Muthalib kula ning ngenang yai nak muji Abdul Muthalib sundul langit. Karena di antaranya baca ini, baca sirah napa? Nabawiyah. Terus justru alamate Abdul Muthalib bener iku wong gagak iku gak iso dikendhalekno manusa. Sesuk ana gagak sing mematuk di situ. Ternyata ada kan gak mungkin bodoh nih wong kewan. Ora janjian bisa. Nah, melane normal ana wattayra mahsyurah qul lahu Allah. Dadi kabeh alam mesti ngrespon wong saleh-saleh. Tapi ya mau, tapi ngiling-ngilingan ngono iku ya ora definisi sing baku. Mergo Allah ora kepengin misalnya ana kiai diseruduk wedhus terus berarti gak wali ya ora oleh. Mulane nabi nyuwun sewu ya tau ceblok kok unta. Iku mbelani kiai-kiai sing ora wali. Jadi guling-gilingan. Jadi ontane ora wali tapi iki perintah. Jadi nabi nyuwun sewu ya tau jatuh kok unta. Guling-gilingan ana kiai diseruduk wedhus iku ya oleh. Aja kok berarti kira wali. Nyatane wedhus gak tak ndem ora oleh ngono. Nyatane nabi nate jatuh kok. Dadi nabi ku ya apian tenan. Dadi kiai-kiai sing ora pati wali ku ya dibela ben. Paham? Dadi nabi ku ya jaduk.
Mergo wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Jadi misalnya Nabi jaduk tenan terus kiai-kiai dibaca cerdas agak dibolo. Akhirnya Nabi yo cara zahir dipanah ku yo luka. Dadi nek ana kiai jaduk Nabi wae luka. Padahal wallahu ya'simuka. Jadi Nabi ku yo ribet. Banyak wali yang kalau mati itu koyok turu. Mergo saking pareke pengenan. Tapi Nabi ketika ditanya apik kapundhut kon milih kapundhut gak lara, mek lara milih lara. Mergo Nabi sangat pirsa nek umat iku rata-rata ya lara kabeh nek mati. Dadi Nabi melok partai mayoritas. Wis aku milih lara wae baturi umat piye gitu. Dadi bela-bela. Padahal beliau kalau kersa punya fasilitas yang tanpa rasa apa? Sakit. Ngene kayak mati oleh paket loro. Oleh loro ya oleh dan itu meh mesti ora loro ya oleh wong. Wong kira nabi wae. Gak perlu dadi percontoh. Dadi nabi ku nih. Tapi saya pastikan alam iku mesti ngrespon eling-eling. Mulane sampeyan nak maca Quran kena apa-apa. Inna sakharna ma'ul jibala wa yusabbihna bil asyi wal isyraq terus wa tayra mahsyura kullu lahu wadabbu wal ghazala yasyadani laka birrisalah. Ini ku ndop yo lucu tenan. Ndop yo lucu tenan, Gus. Dadi ndop iku yo aja di mana iku. Wong ndop mergo halal ngono. Di manani perkara yo. Ndop iku kategorine kewan halal. Mulane aja mbok maknani ndop iku maknane apa? Bahaya kena santri-santri. Yo. Ndop halal. Sekali dimaknani ndop iku kecekel wong Arab. Bedui. Kecekel padahal dekne golek mangan iku ben metu susune. Kan yang sedang menyusui kan asupannya harus banyak ben susune napa keluar bancar ya. Nah pas proses golek mangan kecekel wong Arabi. Susah pol gitu. Waduh, aku wis janjian ngekeki susu anakku kok aku kecekel wong Arabi. Kan mesti disate kan? Dok mau coba nani lho, dok. Lho iku akhirnya gak ada jalan lain dalan liwat ngarepe Kanjeng Nabi. Pas beduine entuk dok lihat ngarepe Kanjeng Nabi. Terus dia tolong, ya Rasulullah tulungi saya. Masyhur gitu. Nah ya ini cerita kenapa hewan itu harus komunikasi dengan Nabi. Akhirnya Nabi marani, ya Arabi, cara saiki kif, kamu berhenti dulu. Aku tak omongan mbek nduk. Tenane mosok wis omongan mbek hewan. Nah kan cara ning kene kecekele mun ning terjan mun ning asinun pokoke ning desa lah. Ki Pak ketemu dop iki ning iki to ning gone tebing iki. Yo ya Arabi, berarti kan Nabi tenan jare Arabi santai wae. Wong Arabi ana kurang ajar. La yu'minu laka hatta yu'mina laka hadzal dub masyhur. Wa wallahi la u'mina laka hatta yu'mina laka hadzal dub. Mbok wong Arab ku nak muni tak dia iku gak bika, laka. Ning bahasa-bahasa Arab mestinya amanah kan bika. Tapi wong Arab nak sering muni ku laka. Ora usah takok. Ora aku lah masalah lugat. Wong sinamu lagi wingi protes. Iya Gus Pak, nuk minu kok laka ora bika. Sama. Maksudnya wong Arab ya coba takoki. Akhirnya dop iku muni ngene, ya Rasulullah kula niku menyusui. Mpun kandha teng Arabi niki kan ngecolo kula. Kula tak mulih nyusui anak kula riyen, mungkin nak badhe anak kula nyusui wis mandiri, mungkin kula balik malih. Mpun dicekel ora apa-apa. Lha pun dasar wong Arabi ra nurani. Bareng perjanjian mek Nabi. Ya, Mas, oke ya. Maksudnya ya tetep ra empati terus dibebasno. Lho gak ngenes piye. Akhirnya mulai nyusui anaknya balik nih. Ya saya kis gelem mbok cekel. Yo gelem ae Arabi yo guys. Subhanallah. Lho cara aku kan gak sido. Arabi ora santai itu. Sanyate iki. Lah mulane napa maro ainal isa hanat bisura illa ilaika. Ya terus dadi ora ono nabi kecuali ya dadi tumpuane para hewan. Masalahane dibak iku luar biasa wadab wal ghazalah yasadani laka birrisalah. Ya eling-eling ya. Dadi wong iku kudu untuk respone alam. Napa untuk respone alam. Nek dhisik nabi nak roh pitik kluru iku direspon apik. Pitik kluru iku mergo ana malaikat, kok nak hikul khimar mergo ana setan. Jadi dulu era nubuwah itu semua perilaku hewan dikaitno samawi. Paham nggih? Biyen era waras. Apa? Era waras. Kowe kan kamu pitik iso kluru. Wah, wong turu kluru tek bioblok.
Seribet-ribet misalnya. Mana kula ngakoni hakul yakin tiba itu luar biasa. Mulane Sayyid Ali ketika ngaris itu turun nginduke kita tiba. Yen tiba itu duwe sisi. Tapi senerangno ya kudu kaya aku. Senerangno kowe gak karu-karuan. Maknane wis bingung. Dobwal huzala ya syadani la kabir. Oleh nyekseni piye? Kok iso ngomong piye? Iki lisanul khal kali lisanul maqal. Malah tok kono barang bocah amatir no. Amatir. Ya eling-eling ya. Dadi zaman Abdul Muthalib iku wis ana nubuwah, napa? Nubuwah iku ya mau mergo ejek dihinggapi utawa didakok kalian nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kunane kuno ketika sengketa itu tidak bisa diselesaikan secara rasional, iku milih nglibatno hukum alam. Mulane innama ta'irukum ma'akum inna tatayyarna. Jadi barang itu salah lah, tapi nak digawe pangeran iku ya pancen normal. Tetap salah tapi tetap normal. Ketika manusia logikanya enggak bisa dipercaya, sing gampang dipercaya ya alam. Napa? Alam. Mana kula nate bayangno, meskipun kira walillah tak terangno. Sakit walillah tak terang. Uang itu bisa pinter, itu sebenarnya tanpa akal. Misalnya kok ini contoh paling gampang. Ini tak kayak contoh sing ora wali lah roh. Tapi yang kau nak wali luwe roh. Kok kowe roh dhewe nak suwaye dadi wali. Lo digradasi ora. Daftar notok wis kangelan ya. Ngene apa meneh nganti ditampa. Daftar notok itu. Misalnya ngene, wong paling bodoh iku nak ape udan ora ungkep. Allah desain tubuh manusia kalau mau musim hujan atau mau hujan itu ungkep. Padahal dia ora kepengin mikir ngono. Rata-rata bener gak? Bener kan? Padahal itu enggak ditemukan akal. Tubuh kita itu disediakan sarana oleh Allah untuk merespon kalau mau ada hujan. Sungkep. Lalah ya udan tenan. Iku ya la'an aklin wala kada wakata. Nah, alam malaku itu yang ngono. Ketika atimu iku mu'allaq billah, iku alam malaku otomatis membuka diri. Kayak sistem tubuhmu ketika sehat, iku aturan udan iku ya ngrespon. Tapi nak sistem tubuhmu ora sehat, bermangan rong piring, ruwokokan terus bengak-bengok, terus bareng ngono ungkep, mari bermangan sate wopo. Jadi padahal pas mau ungkep faktor apa udan, tapi dekne nafsirine mari bareng mangan sate. Iku wis error iku. Nah, kera iku luwih jujur. Macan luwih jujur. Malane dhisik ku titenane angger Merapi apa gempa, iku titenane kera hewan-hewan turun. Dia sudah tidak nyaman dengan Merapi yang mau meletus. Nah sebetulnya kita sebagai manusia ya lebih dari itu. Ya mau misalnya ono udan itu ya. Mana kalau bolak-balik cerita tentang beberapa nak sama lali ya kebangetan. Kulo nate diceritani pendereke Mbah Durrahman. Mbah Durrahman buyut kelima saking kulo. Sakjane wong iku bodol lah ya pinter, semua nate itu. Saiki dina apa Mas? Kemis ya. Misalnya Gus Afif darani siji Ramadan Kemis. Ki Mansur darani Jumat. Ya amang setu. Rodok bulet iki, setu. Sakjane netani bener gampang. Kan kadang-kadang perbedaan kita kan sampai 3 hari. Imam Nawawi hanya mentoleransi 2 hari. Nah, sakjane kena kepen awam-awaman. Bodho-bodhonan ya ora usah nganggo ijtima, ya ora usah nganggo falak. Jenenge bodho kan cerita bodho. Partai mayoritas gitu. Niteni bener ora gampang Mas Afif. Hitung saja 15 dari tanggalnya Gus Afif. Kemis kan? Ternyata Kemis yang 15 dari Kemis, ternyata bulan itu urung bunderser. Malah trennya itu jek 13. Ah keliru berarti sing ngitung Kemis sih. Mergo ternyata pas sing cara Gus Afif 18 pas bunderser. Artinya mesti ada alamat fisik. Gak usah falak. Nah, Ki Mansur meleset sithik, sebenarnya amang. Tak contohnya bener ya sampean Habib ya ribet ya. Masuk santri kula mulai cilik gak gelem nek contohnya sing salah gitu. Nah, ternyata nak dihitung kok setu. Mas. Mas bunder. Gus Afif wis tanggal 18. Kelewatan kan? Artinya apa? Kita ndak bisa falak pun ada ilmu bodoh untuk ngecek sing bener Kemis, Jumat, Setu. Ida yo ngono aku gak balik. Mulane kula niku pengagum Quran. Sangka paham. Kene apa ida iku kok 3
3 kali masa suci cara Imam Syafi'i. Salah satu kuru. Mergo nak hakikate meteng, iku 3 wulan wis ketok. Mulane iddah iku rak gampangane loro ning bab iki. Salah satu kuru utawa nak meteng wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlan. Rungokno tenan ben kowe tambah kagum mbek Quran. Nganggo ilmu bodho mulai iki bayang nganggo bodho-bodhonan. Kan nak wong pinter bayang bodho ku iso ya. Sing ribet wong bodho bayang pikiran. Gampang di. Nah, berarti wong pinter bayang nang bodho kan gampang. Aku ora lah ilmu Tuhan aku pidato apa kan iso. Nek Tuhan bayangno dadi wong alim maca kitab kan mikir. Iki macane naam ta nikmah yo. Apa namun ya. Ribet kan? Ribet kan? Rungokno ya. Rungokno masalah iddah. Kan wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sause salah satu kuru ya. Saiki hitung. Iddahe mutawaffa anha zawjuha atau mutal. Nak masalah hamil kan sama, nggih, ning bab hamil kan sama. Tapi ana sing enggak sama ning bab mutallaqat sing sitok salah satu kuru, sing sitok gawe pola umum arba'at asyuri was. Saiki hitung. Itu nganggo bodho. Wong nak meteng tenan, 3 wulan kan seblending. Wis blending, wis bodoni kaya apa tetep blending wong 3 wulan. Apa menawa nak bapake godhut kok Gus Afif ora. Wis bapake langsing lah tetep nak 3 wulan iku wis blending. Nah, kalau iddah itu dibikin 3 kali masa suci, polanya kan jadi 3 bulan. Artinya apa? Kalau pola 3 bulan ini selesai, kok ndekne nyatane iddah bil hamli, kan wis ketok. Nah, iddah bil hamli iku ya sodik iku iso go bodoni. Mulane Quran ngendikan wala yakhululahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihim. Misale ngene, tukaran ya. Kowe cek rukun mbek bojomu bengi iku mbok jimak, wong jenenge cek rukun. Ya. Rino delok HP-mu ana gambar penyanyi dangdut. Utawa walian ke delok HP-ne bojomu ana wong maco. Terus kowe cemburu megat. Kan kemungkinan cemburu sing lanang sing itu umume. Iku awak rukun. Padha eleke ora gampang cemburu. Kula sering nggih semare tamu. Gus kula cemburu, bojo kula ngeten-ngeten. Lah bojo mah juga mboten wah wong aneh. Ora ayo cemburu. Elek pegatan nak uwes ribet. Ora. Itu elek cemburu aneh. Aneh. Artinya iso wae bengi dima rino pegatan. Nah, pilihane wong pegatan ya, nak muni hamil kan iddahe 9 wulan. Makanya Quran itu cara Jawa, cara oleh dibahas anu Quran wis mikir. Potensi ngianati itu tinggi. Cah wedok kan mangkel wis sampean. Jenenge pegatan kan mangkel. Rungokno iki cerita ilmu bodho. Tapi mesti bener. Ora mungkin aku salah ning bab iki. Mergo aku makili Quran ning bab iki aku makili Quran. Anak misoi kowe mungkin salah. Mungkin tapi nek iki mesti bener wong iki Quran. Cuma tak terangno model ilmu bodho sih. Ya tak terangno model ilmu bodho. Wong pegatan ku mangkel to. Enggak jawab. Mangkel. Berhubung mangkel, gak seneng cah wedok nisbatul hamli ilaika. Urutane ngono kon terus. Iki ra ono ning tafsir iki mesti bener. Jenenge mangkel kan gak seneng. Nisbatul padahal ki bengi bar mbok jima. Jimake wong bingung langsung dadi kan. Nah berhubung mangkel iku gak gelem nisbatul hamli ilaika. Akhirnya takoki bojone, "Nduk kowe pegatan iya?" Meteng gak. Mangkel mergo. Lha mulane aku iku kagum tenan mbek Quran. Kena apa Quran bakas cak iso cak wedok aja geman menyembunyikan kehamilan. Aku dhisik kena apa ana larangan iku. Mergo konteke mutlaqat ku mangkel. Di antara ekspresi mangkel gak mau nisbatul hamli lazal. Mangkel. Karena apa kok ibu gak ada jiwa mangkel. Wis ngono didelok pola. Wis mangkel. Relek kiri pola. Terus wis mangkel kudu gowo manimu iku mangkel kan. Maka potensinya tuh ayak tumna makhalaqahu fi arham. Potensinya itu dia kitmanul hamli. Jadi cara wong rai man iso nyuwun sewu digugur. Mergo ben rai iki selesai.
raine bojone lho ben gak ono apa ya turunane. Iya lah ya anak iso ana cara wong nakal kan milih digugur. Mangkel kan. Lho beda mek mati. Kenapa ning mati gak ono cerita iku? Mati iku kan kadang pas api-api. Ono herune. Jadi gak perlu dikandani ayat tumna. Tidak pegatan. Wah, ini Quran ini kondang kan. Lu kira rasanya paham koyo aku. Mana? Gue dadi aku. Aku mau Quran itu. Mulane kowe bayangno dadi aku ya. Dadi bayang. Ayat tumna iku mukjizat. Oleh ngancam pangeran ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Mergo potensine iku gugur ya cara umum. Lho mangkel ki Mansur jadi pegatan ora mangkel iki. Misale kono lagi seneng kowe mbok pegat yo mangkel, lagi gedeng yo mangkel. Kok jenenge pegatan itu enggak menyenangkan. Ah, potensinya dia enggak suka yang berbau kamu. Lho semono aja mana. Enggak suka berbau kamu, di wetenge ono raimu. Kan harus dihapus ini bener. Jadi aku nak maca Quran ya Allah, sedekah lagi. Jadi koyo ngono. Nah, tapi kenapa pola iddah itu 4 bulan 10 hari, nah mutafa'an hazal juga terus kira salah satu kudu 3 kali masa suci, terus watul hamd. Polanya sama. Artinya apa? Nak iddah taruhan pertama itu 4 bulan 10 hari misalnya nak manjan meteng yo wis ketok, utawa 3 kali masa suci nek wis meteng. Intine intinya pangeran itu nganggo ukuran umumnya wong. Padahal andai kan dijima ke bengi, cara ahli medis 2 hari atau 3 hari yang ngerti ku wis hamil. Tapi itu tidak boleh jadi. Intinya awalnya bilang bodoh ya masya Allah. Jadi kan aku ora gedeng wong bodoh pangerannya kadang nggih ukuran iki. Dong ya. Mane berbahagialah kalian kan. Jadi ya pangeran itu sayang ya wong apa? Ambek wong bodoh. Ukuran sing dienggo wae sing gampang dingerteni wong bodoh. Dia tak angen-angen ya. Kok iso oyak tumna ya tak angen. Iya pegatan wong mangkel. Lah anak dekne ngaku hamil, apa meneh jimak ki bengi. Tak takokno Gus, karena ini istiqra. Dalam hal ini aku niru Imam Syafi'i. Tak takokno mak-mak sing wis isin kan mamak tuwek. Nak perawan kan isin, ibu-ibu ya isin. Takokno mamak tuwek, tak takon. Mak, nak sampean hamil iku ya krasa, Gus. Bahkan jimak dadi mbek ora wae. Krasa. Jadi gak mungkin cah wedok iki gak ngerti raine bojone dadi ora. Ya iya lho, nak mungkin wong liya kan ngertine. Nah, makanya ini nah. Tapi hukum itu butuh muta'aruf. Nah, berhubung muta'aruf harus diketahui publik butuh blending. Tapi objek yang dijimai sakjane kan ngerti. Dadi ta ora kan? Dong to ya. Lho kudu pinter iku. Wis aja. Mangane dielingno pangeran, nduk aja geman ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihin. Lah terus pangeran nu pinter oleh ngendikan ma khalaqallahu fi arhamihin. Mergo ben ora mangkel. Wis akeh mangkel bojomu lah, sing gawe ku aku. Dadi lan pangeran ora kok hasil jimak gak oleh muni. Makhluk kau, wes anduk, kau mangkel lah, kau piye mukminah, kau cerewet lah iku mukminah, kau jodoh raine bojomu, sing gawe iku aku, mana pangeran ucap pinter ya, makhluk kau fi arham, oleh muni ora hasil jima lah, orang Malaysia korban lelaki, ora, oleh muni makhluk kau, terus ilmu ini kira butuh bala, kira butuh tafsir, tapi mesti bener. Tapi ngomong ben aku sih, sebenarnya kena pinter gak apa-apa. Ya lagu lah. Balik ya pokoknya langsung lari sana ya. Rasa ngomong jelimet. Jadi rungokno iku Quran. Jadi mulane cara ulama-ulama dhisik iku termasuk Imam Ghazali, wong sing atine bersih iku maca ayate Allah iku kaya kalmirah sing ngepasi sing dikaca. Lah qalbul mukmin iku mir'ah. Dadi misale aku kaca ning kene pas ambek Gus Afif. Ya rene Gus Afif ketok sempurna. Masalahe loh mahfud ning kono kok acamu ning kene. Ngono lho maksudnya. Dadi wong mestine normale wong mukasafah. Sekali qalbune pas. Wis gak soda, gak seneng dhuwit ha. Wis gak orang adol agama pokoke apik lah, punya lagone wae. Wong nerangno ilmu ra mutu biayane wae ra.
Ayo ya mir'ah kaca, gak soda, gak tasda. Terus aras ning kene ndek ning kene. Ya pas. Jadi normale wali ku ya ono terus. Mau karek ngepasno kaca. Jadi kacane bersisik, paham? Terus dipasno. Iku terus mulane ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Dadi ya bi inillah atau binurillah. Dadi normale ku ya ora. Dadi nek delok kontak iku wong sing ora wali ku sing aneh ngono lho. Normale wong wali kabeh. Normal iki bakas normal. Ini ya bleset Kak. Lah ya wis bleset burung. Yes. Dong ya. Dong ya. Nah, tapi Allah itu tetep sakake mek kaulane. Terus gawe aturan sing gampang didelok. Metengu sing muta'aruf bainahum iku ya kudu blending. Lah terus digawe ukuran salah sataku utawa arba'ata asyurim mesti ketok blending. Padahal cak wedok iku asline ngerti nek idahe dekne kudune iddatul hamli. Wong bar dijimak bengi ku ngerti nek jimakan dadi. Tapi dekne pura-pura. Pura-pura ngaku gak hamil, menawa dekne terus gugurno terus nganggo iddah. Salah satu. Karena salah satu polane 3 bulan. Pola umume maksudnya kan 3 bulan. Tapi nek dekne nganggo iddatul hamli 9 wulan. Lah nek bayine ndablek. Soalnya nak bayi ini sing alim kan 4 tahun. Tapi orang ngaran, bayi produk itu jalur. Dong ya. Jadi artinya ini, agama ini juga menyediakan sarana kanggo awamun nas. Lalu saiki kudu debat, Kemis Jumat Sabtu iku sing bener di awal Ramadan. Sakjane wong paling bodoh lah iku iso delok, ora usah pinter-pinterane mau. Ternyata 15 songko Kemis iku bulan rong bunder ser sing cara Gus Afif 18 pas bunder kan melenceng saiki kan ada alamat fisik tapi kita kan ndak mau dong ya lumayan terus semacam semoga ben tambah sayang ning mbah-mbah sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya akhirnya wa daraba fil bab nah ini terus kenapa Ka'bah itu kaya paham ya Amang ya kenapa Ka'bah itu akhirnya Fadoroba Abdul Muthalib al-Asyaf baban lil Ka'bah. Koyo apa Abi Abdul Muthalib? Dekne kan untuk pedang-pedang sing materinya tuh bagus. Terus cara saiki dilebur ya terus didadekno pintu Ka'bah. Jadi pedang itu kan bayangno dhisik kan ndak banyak besi, pedang itu barang mewah. Materine kok tembaga itu dilebur terus dienggo materi pintu. Dadi kemangane sing jatah Ka'bah dikekno Ka'bah, sing jatah pribadi ya dikekno. Saking Abi Abdul Muthalib. Iki bakas wong apik ora usah nuntut. Berarti putune kudu ngono ora usah ngono. Aku ora usah terus delok kowe. Piye. Bocah ora sopan wis biasa. Ya dadi Fadoroba Abdul Muthalib al-Asyaf baban cara saiki apa dilebur ya terus materi ini dienggo pintu Ka'bah wa daraba fil bab al-Ghazalaini min dhahabin. Jadi kamane jadi pintu Ka'bah sangka emas iku ora era Fahad, ora era Abdul Aziz. Zaman Abdul Muthalib ku pintune kok emas. Mergo menemukan 2 Ghazalaini min dhahabin terus pilar kusen-kusene kok materi asyaf mau. Tapi intine iku lomo ya, iku intine Abdul Muthalib iku lomo. Terus saiki go tuku HP. Kira-kira lho cara untuk dunia rapi. Jadi nak delok sejarah iki kan kita kan kayak Nyun Sewu kadang terbodohi ya seakan-akan pintu Ka'bah dari emas itu Nyun Sewu kebaikan raja-raja sekarang ya orang perasaannya orang kan iya yuk baru kayak ngerti alhamdulillah ya. Padahal wadorofa fil bab terus fakana mongko ana sapa Abdul Muthalib awwalu fakana awwala dhahabin khuliyatul Ka'bah fakana mongko ana apa dhahabu Abdul Muthalib awwalu dhahabin kawitane emas khuliyat kang den hiasi hu kelawan dhahab apa al Ka'bah. Jadi jelas ya, jadi pertama ono hiasan emas teng pundi? Ka'bah iku mergo jasane Abdul Muthalib. Fi ma yasumun sumain Abdul Muthalib aqama siqayata Zamzam li hujjah. Jadi kamane jasane Abdul Muthalib wis sempurna. Zamzam barokah dekne ngeduk ulang. Pintu Ka'bah mewah ya jasane dekne untuk aset. Jadi kamane ngeduk Zamzam untuk loro kan.
untuk siji sikoya, loro emas, terus dibalekno kabeh ning Ka'bah. Jadi kita bangga bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Encen mbah-mbahe wis wong luar. Jadi ora oleh Nabi lahir kok medhit ora oleh. Intine iku wis bener, ini sudah benar. Muni Al-Fatihah. Ya, karena umat ya aman karena umat. Terus niki napa? Kula niku sampai lupa jumlahnya, Mbah Mun nyebut Abdul Muthalib niku saking mahabbahe beliau. Tiap pidato sering cerita sinten Abdul. Karena Nabi itu mboten nate di rumah Sayyid Abdullah. Mulane Nabi itu sering ngendikan ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Padahal hakikatnya Nabi mboten bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Tapi karena yang rumat itu Abdul Muthalib, Nabi sering dipakai istilah ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Terus ditiru beberapa ulama. Qala Muhammadun wa ibnu Malik. Fa inna Muhammad bin Abdullah lagi bin Malik. Jadi fa Malik jaddu. Terus kados nyuwun sewu sing terkenal Said Umar Hafid. Hafid kan Umar bin Muhammad bin Salim lagi bin Hafid. Jadi wong iku wong sing ora nyongkone kan Said Umar bin Hafid. Jadi banyak istilah-istilah. Jadi kena di bapak ra jelas ya langkai wae anut. Tapi nak ra jelas kabeh Adam to. Sewen. Bapak gak jelas, mbah gak ngangkat. Buyut gak ngangkat. Wis bani Adam. Ya gitu. Tapi apapun itu kita tambah bangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaka. Artinya Nabi ini figur yang dididik orang-orang seperti itu. Orang-orang yang menanggalkan semua kepentingannya demi untuk Ka'bah. Jadi kita sembayang koyo Allah baiknya Nabi karena dididik orang-orang yang seperti itu. Mane cara berjanji pe wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaka. Mulane nak maca tiba berjanji fa nasabun taksibul ula bi qulahu qallatadha nujumahal jasa habadha ibusudati wa fakhari antabi yatimatul asma. Jadi khuliyatu Ibrahim hakadha. Jadi ya emas dan bagus. Khuliyatu Bani Kinanah ya hakadha. Sampai Bani Hashim sampai Bani Abdul Muthalib. Mulane wong kudu roh. Jadi kena apa Nabi itu spesial. Ya karena mbah-mbahnya seperti itu, didikannya seperti itu. Nah, misalnya Nabi itu sembahyang untuk emas baik dewi, ribet kan? Ya ben kowe tambah mahabbah, jadi mahabbah mbek Nabi sing lurus ngono. Kayak kula nih lurus nih, maksudnya ku roh. Nah karena Nabi itu dididik Abdul Muthalib, beliau nak istilahkan dirinya itu ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ya tadi yang sampean cerita. Jadi lane kelebihan sirah Ibnu Ishaq dan itu sering dipelajari Mbah Mun. Jadi mun ngelocek lah, hampir semua yai kalau cerita tentang sirah apa nabawiyah itu hampir bisa dipastikan mu'dhamuha niku saking kula dongane bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa antal hanan al-manan ya samawati wal ardi ya anna risanahnu wa zurriyatuna man ahabbana rasulaka muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi kitaba wa hikmata sayyidina antal aziz wa ma ja'alna mutawaddina fika mutahabbina biman tabari waj'al himmatana ila fi ilahi kalimati al-ulya wa al-khidmatana ila khidmatan mubarakah mahfudan min tikmar'iyyan fi ayri ayatika wa mahfadna fi istiqwarana fi ayri ayatika rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Rabbana atina min ladunka rahmatan